Sipun ingkang bapa saka lima inggih sampun nika yen to para putra Pandhawa padha sami makuwon wonten ing Tegal Kurusetra lan dipun pandhegani kalian Wisanggeni. Nanging ngaten. Negari Ngastina menika upami badhe dipun jabal utawi badhe dipun suwun kedahipun ingkang nyuwun inggih para Pandhawa nggih. Nanging menika kok malah namung lari-lari anak-anak Pandhawa niku tegesipun sami lancang. Sedeng upami Pandhawane kang badhe nyuwun wangsuling negari mawon mesti badhe dipun kekai napa malih menika namung anak-anake Pandhawa kedah dipun kekai nggir nuni nggih tentu kemawon badhe kula kekai bapak nanging menika Wisanggeni ing mangke ingkang badhe dados duta kados pundi inggih Kakang Durna bab niki ampun disepelekke lho Kakang. Wisanggeni nika ketoke mung lare alit ning cilik oh ampuh. Apa meneh nek bengi ampuh dhewe. Nika bocah ndugal kewarisan lah. Tur Wisanggeni iki nek wis muni krida ya medeni. Napa malih niki Wisanggeni didombani karo dulur-dulure. Pripun Kakang? Ah nggih, kula ngertos. Kula ngertos nek Wisanggeni niku nom-noman sing ampuh kula ngertos. Nanging ngaten Dik Pati. Mung kari carane lenreng glarani kepiye ngono. Lah terus carane pripun Dik Pati? Tandani. Jare saiki Ngastina wonten ratu anyaran sing suwita. Ya ngono apa ora? Nggih. Niki ratu enggal sing nembe suwita. Malah sampun dipun rengkuh niku kok. Kadang taruna kalian anak Prabu Duryudana. Lah nggih, ning kok angkuh temen ya, Dik. Angkuh pripun? Angkuh aku gek sombong. Apa ya ora ngerti yen Pendeta Durna iki pendhitaning ratu, pujangganing negari. Ning nok iki mau kok kalih kula nggih mboten sapa aruh, mung intak-intik teko Madang. Mongko nggih ana kula, salaman wae ya ora. Sampean yo meneng. Ah meneng wae aku kok. Ora sapa aruh aku. Gah salaman yo ora. Maki kok. Ora arep omongan kok aku. Aku kondisi ngomong gah prei gengsi aku gengsi. Ratawari Madang yo jajan dhewe kok. Padake sepadane wae. Oh cah anyaran wae wis gleleng. Gah aku. Mula babakan iki malah jeng kula salah gunakan wae. Tak salah gunakan piye Dik Pati? Ajeng digunakke pripun. Pun. Kula tak matur anak Prabu. Tenang. Ger anak Prabu, nuwun sewu. Kalenggan menika panjenengan kagungan sumitra enggal malah sampun paduka rengkuh dados kadang taruna. Nani nggih kasinggihan. Menika Yayi Prabu Manik Maninten dereng dangu suwita dateng negari Ngastina nanging sampun kula rengkuh dados kadang sumitra kula. Dados kadang taruna krana Yayi Prabu Manik Maninten menika kasinungan kadigdayan ingkang linangkung nanging ngantos sameneika sampun wonten labuh labet napa dereng nggih dereng nah yen dereng dipun buktekake nggir dados anak Prabu sampun ngantos gampil nampi tiyang menika nggih wong neneka anyaran sampun ngantos gampil dipun tampi ingkang remen sesumbar ngaten nika nek remen umuk sesongaran ning dereng wonten bukti nyatanipun nggih sami mawon. Pramila kedah dipun buktekaken nggih. Yang cara tembunge moncer jangan membeli kucing dalam karung ngaten. Kersanipun Bapa Durna kados pundi nggih? Yen anak Prabu Manik Maninten menika sekti mandra guna babakan Wisanggeni mangke dados duta dipun pasrahna mawon dhateng ratu anyaran menika. Dipun sampiri anu napa tanggung jawab nggih kedah saged ngunduraken Wisanggeni sak sedulure
Syukur bage yen malah saged numpes para Pandhawa. Menika yen saking inggih partikel kula nggir. Dipun buktekaken kemawon nggir. Kene ana cah anyaran wae kok le. Alah gayane wis anggape apa? Paling ora ketemu wong tuwa ya tukoke rokok-rokok ngono apa piye. Nggih, apa? Yen ngaten. Kyai Prabu Manik Maninten. Inggih, wonten dawuh Koko Prabu. Rehnen nyatane sliramu wis dadi sumitraku lan malah wis tak rengkuh dadi kadang taruna. Nanging pun Kakang durung nate njaluk gawemu. Dina iki anak-anak Pandhawa sing dipandhegani dening Wisanggeni bakal njaluk bali ning negara Ngastina. Mula bapakane iki tak pasrahke marang Syadi. Samengko balekno Wisanggeni. Sak sedulur-sedulure balekno syukur bage yen malah iso numpes para Pandhawa. Koko Prabu, nun inggih. Ngestokaken dawuh. Dawuh menika ingkang sanget kula antu-antu. Sampun menggalih kuatos kula ingkang sagah mangsulaken dhateng Wisanggeni sak sedulur sepinten bangganipun Wisanggeni lan kula aturi pitados dhateng kesagetan miwah kadigdayan kula. Wela pancen numuk tenan cah anyar iki. Elok. Sajake durung ngerti kondange Wisanggeni iki piye. Oh. Wisanggeni kange ketanggor tenan iki engko ratune iki engko. Ora Kakang. Kok sajake Kakang Durna iki kaya sengit banget. Ayo sengit, pancen sengit kula, pancen sengit. Cah anyaran iki kemaki bagus sih. Oh bagus-bagus dhewe sajake arep ngesor. Arep nyaingi karo Durna, arep gusur marang Durna. Hah, wani. Wala jebule mung wedi nek kesaing ta. Sampun, sampun. Kyai Prabu Manik Maninten. Babakan iki ingsun perlu bukti. Aja mung kandhek ing pangucap nanging kudu kababaring pakarti. Yen Wisanggeni iki mengko sowan, tak pasrahke marang sira yayi. Syukur yen iso ngrampungi. Nanging yen mlenyok ora bisa ngrampungi gawe. Pedah apa dadi sumitraku? Aja takon dosa, kepara malah tak tugel gulumu. Lekeco lawan sabdo Horekang samya sumewa. Yo mantriani tipreksa dupiwo suningan kati kyosoan ngaresendro. Wauto ecok denyo sami embal wacono nanging caritane bebasan anglenggai kanyut pinongko wardu kanyut wong angganten pinongko wardu wong akecoh nginangu durung abang, idwa dereng manjenging pertolo, kesaru geger pase banjawi, sinten to ingkang kinaryo gegereng jawi, tuhu menika pisowanipun Bambang Wisanggeni, miyang sagung para ingkang samyo sumewo, dadosaken horeging pasewakan, koncopiak, ono dayo.
lagi wae dadi rasanan teko wis sowan. Purunanku wis anggeni padha kanthi raharja sowan ngarsanipun wa. Iya wa Prabu. Pangestune wa Prabu Duryudana slamet sowanku. Bektiku lan basaku katur ya wa. Yo tak tampa ngger, pangestune wong atuwamu wae tampanana. Tak pundi sae nggo jimat wa. Ah, lale lale. Putuku cah bagus wis anggeni do slamet to ngger. Pangestune Simbah Durna. Wilujeng sowanku ning Astina kene. Syukur-syukur yen kene. Wah, tambah bagus saiki wis anggeni. Potong apa piye? Nggih, wau kalih mangkat kula mampir potong. Payah Mas wis anggeni. Sami manggih wilujeng to, Ngger. Pangestune Simbah Patih Widodo sowanku. Prunanku bocah bagus wis anggeni. Sowanmu sumengko pangawak bojro andamar sasi. Banjur ana wigati apa, Ngger? Wa Prabu, aku ngakoni bocah sing ora bisa basa. Mula yen ana luput aturku lan kurang tata kramaku, sing gedhe pamengkune ya Wa Prabu. Ya ora dadi ngopo, sernakno rasa wigih ringa-ringa. Matur nuwun, Wa. Ngene ya Wa, persajan wae. Sowanku iki sejatine dadi dutaning para putra-putra Pandhawa supaya nak yenake layang sing nalika semana wis tak aturake ana ngersane Wa Prabu. Sing surasane ya kuwi nak yenake lan nagih kesaguhane Wa Prabu babakan bumi Ngastina iki. Wa rehnen wis sineksen jagat sak isine, sineksen para nalendra sak jagat malah ora mung para titah ingkang padha nyumurupi. Nanging dewa ing kayangan uga padha nekseni lamun negara Ngastina iki sejatine ingkang ndarbeni kewajiban lan ingkang duweni hak ya kuwi para pepunden Pandhawa. Mongko nyatane nganti tekan seprene kabul kawusanane negara Ngastina iki ora cetha. Banjur keparenge Wa Prabu, babakan bumi Ngastina iki kepiye? Ngastina iki bakalan arep mbok ulungke apa arep mbok kukui? Yen to pancen mbok ulungke ora ketang layang sak lembar, aku nyuwun minangka tandha bukti nawala saka peparinge Wa Prabu sing surasane upamane ngene. Nata Ngastina Prabu Duryudana saguh lengser ke Prabon lan tumuli negara Ngastina sakwutuwe tak pasrahke marang para Pandhawa. Wis ngono kuwi. Banjur nggon pojok sisih tengen mbok tapak asmani Duryudana. Tak kira kuwi wis cukup minangka tandha bukti yen negara Ngastina mbok ulungake marang para Pandhawa. Nanging kosok baline, yen to negara iki mbok kukui tegese mbok gondeli, ayo saiki jagango kang jero, betengo kang kendel. Ora perlu dadak gepok koncane para pepundhenku para Pandhawa wis anggeni sak kadang kang saiki wis padha mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Ayo, arep digawe rawa apa arep digawe ringkes? Digawe agal apa alus aku manut. Wis tak wenehi wektu 5 menit penggalihan Wa Prabu. Jojo muntap ler kinetap netro kocak ngondaranden itep nyomangolo cokro kumupus patoning lati. Oh. Iki to sing jenenge Wisanggeni. Yah, aku Wisanggeni. Kowe sapa? Tanpa ditimbali kok maju. Aku Narendra Parang Rukmi. Prabu Manikmaninten. Oh. Kowe Prabu Manikmaninten, banjur ana wigati apa? Wisanggeni. Pecak acio-cio sumbarmu nganti kaya bisa mecahke wesi gligen. Mula paripakso aku sing ngadepi marang kowe. Wisanggeni, manut kondange Pandhawa kuwi ora tau pisah karo kautaman. Satriya ingkang tansah nengenake marang berbudi Bawaleksana. Nanging jebul kabar mau tinemune mung kosok balen. Jebul Pandhawa kuwi satriya ingkang deksura. Ngongasake kaprawirane.
buktine ngrembug kaprajan lan negara wae ora nekani ana ing parepatan pasewakan agung ing Ngastina kene, nanging malah mung kongkonan karo bocah cilik Wisanggeni, bocah sing ora ngerti marang tata krama, lanyo-lanyo ora ngerti unggah-ungguh. Mula aku sing ora bisa nampa sowanmu lan aku ora bisa nampa rembugmu. Apa meneh ngrembug babakan negara Ngastina kene? Kudune sing rembugan kuwi mung antaraning Pandhawa lan Kurawa dudu Wisanggeni. Bocah wingi sore kowe mung wong liandrayan, kowe ora kena melu-melu perkara iki. Kowe bali mulih wae Wisanggeni. Kosek. Kosek to kosek. Wis rampung durung rembugmu? Yo, wis rampung. Piye Wisanggeni? Lah, yen wis rampung tak wangsuli yo. Mergo kowe iki mau jane waton omong apa omong sing nganggo waton. Sopo jenengmu mau? Manik maninten. Yen kowe rembugan sing nganggo waton, sadurunge rembugan kuwi mbok yo dipikir luwih dhisik. Yen kowe muni ngene iki mau kira-kira natoni atine liyan apa ora? Kaya ngono kuwi kudu dipikir dhisik. Nanging yen kowe mung waton omong, tegese kowe mung ganggu lan kowe mung gugu karo karepmu dhewe tanpa gagas sing eneng kiwa tengenmu, malah delangap-delangap waton bisa ngucap kowe, kowe ngluputake para Pandhawa yen to ngrembug negara ora nekani dhewe. Nanging malah mung kongkonan aku Wisanggeni, bocah sing ra duwe tata krama, ngono. Lah nek kowe durung ngerti saiki tak kandhani. Mulane yen para Pandhawa ngrembug negara Ngastina ora rawuh dhewe kuwi mergo saben-saben para Pandhawa nekani ana ing pasewakan agung negara Ngastina kene, mestine malah mung padha dikrenah patine, ngono apa ora? Wis to. Kaping pira wae saben-saben Pandhawa kuwi mung arep diajak patine, contone jaman lakon Bale Gala-gala sing jare Pandhawa bakal dijak seneng-seneng, dijak Andrawinan ana ing kutha Permanakoti, ning nyatane Pandhawa ya malah dilorobke. Meneh nalika Siwa Werkudara mbiyen njaluk negara nanging dikon babat Wana Mertani. Kuwi durung lakon-lakon liyane sing saben-saben mesti Pandhawa dilorobke. Nanging nyatane apa? Ala ora bakal tumomo ning becik. Nyatane wae nadyan Pandhawa wola-wali digawe cintraka, ora cilaka nanging malah manggih mulya. Mulane sing tekono Ngastina kene iki saiki Wisanggeni. Yen pancen Kurawa arep gawe cilakaku, ayo gawenen. Yen aku arep diracun, ayo racunen. Yen arep mateni, ayo saiki Wisanggeni nek iso patenono. Ayo gage saiki wangsulana manik maninten. Wangsulana saiki ora imbah simbis kowe, aja nyremimi. Tanggor kowe saiki Wisanggeni kok dilawan kok ora. Loh, Eyang Durna? Eyang Durna ki semune kok ora seneng karo ratu iki? Pancen. Pancene aku sengit karo menungso siji iki. Lah mung cah anyaran wae wis kemaki wis mbagusi, kapokno kowe ra. Loh kok ndingaren Simbah Durna saiki apian? Mongko sing wis-wis Eyang Durna ki wis kondang eleke, saiki kok apian, Yang? Loh, apik karo elek kuwi gumantung lakone. Apa meneh ning daerah kene iki, Durna ki apik ngono lho. Dadi yo diapik-apik kok. Sing elek ben sengkuni wae, ya ra Dik Patih. Wo. Nek kon elek-elek terus yo diulek uncalke aku ora. Manik maninten. Mau ngarep kowe muni yen baban bumi Ngastina kene iki perkarane Pandhawa lan Kurawa. Wisanggeni ora kena melu-melu. Lah saiki aku takon marang kowe. Wisanggeni iki sapa, Hara? Nadan didaya kaya ngapa? Wisanggeni iki anak Arjuna. Dadi aku iki turah sing Pandhawa sing ya melu duweni bumi Ngastina iki. Ning bareng kowe. Kowe kuwi sapa? Kowe kuwi sapa? Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Cah anyaran wing gleleng mudar. Ayo gage wangsulana. Kowe iki sapa? Kowe iki Kurawa ya dudu, Pandhawa ya dudu. Lah kok lanyo-lanyo lancang kowe? Wisanggeni ora sah kakean gunem sing tanpa guna.
Wis saiki ngene. Yen pancen kowe arep njaluk patine Ngastina, aku ingkang bakal nrenggalani. Mergo aku saiki dadi jagoning Kurawa. Oh. Kowe saiki wis diangkat. Heeh. Wis diangkat dadi jagoning Kurawa to. Terus karepmu saiki tak gawe giri patemboyo. Yen pancen cilik kowe bisa ngembari kasudebyane Manik-Maninten, gedene kowe bisa nigas janggane Prabu Manik-Maninten, lakon kowe njabel negara. Oh, cetane kowe ngejak gelut ya. Yen ngono saiki metu njaba golek papan sing jembar tak ladeni kowe Manik-Maninten. Pun menika wau Bapak Durna malah ngewangi dateng Wisanggeni serik dateng Manik-Maninten. Nggih to Kakang, sampean kok kadose malah mihak Wisanggeni. Tepate sampean nek boten ngerti karep kula mang meneng wae. Ger, kula suwun sampun ngantos kado ati kejeron penampi. Sejatosipun niki wau pancen kula jarak. Boten kok ateges kula menika serik kalian Prabu Manik-Maninten menika boten. Nanging pancen kula sengaja kangge jejontrot supados Manik-Maninten menika saged ngetingalaken kesagetan lan labuh labet dhateng anak Prabu Duryudana. Awit boten wonten ginanipun yen to Prabu Manik-Maninten kala wau suwita wonten negari Ngastina, nanging yen dereng wonten labuh labet lan bukti nyatanipun. Pramila sedaya kedah dipun nyataaken lan dipun buktekaken. Menapa malih menika Wisanggeni lan anak-anak Pandhawa sami adreng anggenipun badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina pun. Cekap dipun pasrahaken dhateng Manik-Maninten menika, kula paduka lan anak Prabu Adipati lan Kurawa cekap ningali kemawon ngaten. Oh alah. Dadi niki mangke Kurawa mboten sah nyambut damel. Mboten sah. Kurawa cukup dados penonton, pun. Gampang. Wedangan nyenek madang. Ramadang semaput. Niku ngger, dados cara tembunge nabok ning nyilih tangan. Penak ta? Syukur menawi Manik-Maninten saged nik mimpang jurite. Ning upami mangke piyambake malah ingkang dumugi ning pejah, nggih mboten apa-apa. Wong kita nggih mboten badhe kelangan. Ngaten ta? Ngaten lho, ngger. Nggih prayogi. Nanging mboten wonten awonipun menawi Kurawa nderek ngawatawati. Paman Haryo mang dawuhke dhateng Kurawa supados ngawat-awati dhateng Yayi Prabu Manik-Maninten bidal dhateng Tegal Kurusetra. Nggih. Ngestakaken dawuh, Nger. Ingkang mekaten ingkang Bapa nyuwun pamit medal pasilan, Nger. Nggih, Paman, ampun ngantos pegat ing kaprayitnan. Nadyan kula nggih nyuwun pamit, nggih. Kula badhe ning angkringan. Kula wedang jae arep ndelok wayang penak. Delok kula lakone bakalan kepiye? Lek jahe tambahi susu. Enak. Nuningani tandangipun Manik-Maninten menika wau nggih, Nger. Nuni nggih, Bapa. Nderekaken kesugengan Dimas. Dimas Kartomarmo Bedolno pasewakan. Pun Kakang Nedya kundur ngedaton Dimas Kartomarmo. Nuni nggih ngestuaken dawuh nyuwun pangestu Koko Prabu Surtiti sing ati-ati Dimas. Paripurna dawing Sang Nata. Mangkono arso kondur ngedaton celuk tedak saking dampar dento ing ayam sagung proemban biodo
manggung ketanggung Joko Paloro-loro yen Cinandra ubayane datan Balenjani.
Bisa datang.